Para kadang kinasih, wilujeng pepanggihan malih kalian renungan patinan GKJ Purwantara ing dinten menika Kemis Pon Surya kaping 3 Juli taun 2026. Renungan ing dinten menika kapendhet saking Filipi sekawan ayat 13 lan 19 ingkang mekaten surasipun. Saking prakara bisa tak sangga ana ing panjenengane kang paring kekuatan marang aku. Allahku bakal nyekapi saking kebutuhanmu laras karo kasugihaning kamulyane ana ing Kristus Yesus. Rahayu kita ingkang tansah mirengaken sabdanipun Gusti, kita raosaken wonten ing saklebeting manah kita lampahi wonten ing sauruting gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para kadang kinasih, renungan ing dinten menika mendhet jejer ngaturaken panuwun ing sedaya kawontenan. Rasul Paulus ngaturaken panuwun dumateng Gusti Allah awit saking pitulungan kawigatosan lan tresnanipun pasamuan ing Filipi. Sinaosa kanthi kawontenan ingkang winates. Rasul Paulus ngandharaken bilih piyambakipun sampun nampi piwucal saha saged mantep ing sadéngah kawontenan. Nalika ing kawontenan sugih menapa ugi ing kawontenan kajingkrangan. Rikalanipun kedah nampi kanthi marem utawi kala mangsanipun kekirangan. Rasul Paulus nglairaken semboyan ingkang misuwur. Inggih menika sakaing prakara bisa tak sangga ana ing panjenengane kang paring kekuatan marang aku. Wiwucal menika ngetingalaken gesang iman ingkang mantep. Boten gumantung dumateng kegiatan saking jawi. Nanging lumantar kapitadosan dumateng Gusti Yesus. Wonten ing gesang menika asring kita rumaos bilih kabungan gumantung saking kawontenan ekonomi, kesehatan utawi sesambetan ingkang becik. Nanging Rasul Paulus ngendikaken bilih kabegjan sejati menika kawiwitan saking raos cekap lan raos syukur ingkang kalairaken kanthi tulus. Gesang kita dados enteng nalika kita saged ningali berkah ingkang sampun dipun paringaken, boten ngendelaken samubarang ingkang dereng mesti kita tampeni. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita sinau tansah ngucap syukur dhateng saben perkawis ingkang kalampahan ing gesang kita. Nalika sehat ngucap syukur, nalika kataman gerah tetep ngunjukaken raos syukur. Sampun ngantos kita ngunjukaken syukur dadak ngentosi sepinten kawontenan menika sampurna tanpa kudu lan sekeca sedayanipun. Nanging saben wekdal ndedonga sinarengan raos cekap, sumarah lan ing tresna dumateng Gusti Allah. Mugi kita saged nindakaken piwucaling Rasul Paulus. Gesang kanthi raos syukur menika minangka pepadang ingkang sumunar sanadyan ing satengahing margi gesang ingkang peteng. Amin. Sumangga para kadang kinasih kita lumebet wonten ing pandonga. Gusti Allah kawula, Gusti itu ing sumbering berkah lan pangayoman. Mugi paduka tansah ndadar kawula sami anggen kawula nilakaken raos syukur dumateng paduka wonten ing sadéngah kahanan, sadéngah kawontenan. Sae menika nalika ngraosaken rupek ing ati menapa dening ngraosaken bingah ing gesang kawula. Mugi paduka tansah ngengetaken kawula bilih raos syukur menika minangka pepadang
ingkang sumunar ing sadéngah kawontenan. Amin. Mekaten para kadang kinasih, renungan ing dinten meniku mugi Gusti tansah nganti lan berkahi kita wonten ing sauruting gesang kita. Amin.